Ini pacul ora duwe, wangkel ora duwe. Cah-cah biasanya dupating sliwer kok yo renek iki. Tak kon ngewaki bubut-bubut lho jane. Bolot guys. Hari ini saja beneran iki tak kon ngeroki ae. Gombloh arep njerat kethek kayane. Weh, ketepaan lot. Wis ndang gek rene. Ora mbloh. Aku mau dijek njerat kaya ndek ben kae. Wedi dicakar neh. Wih, iki watake kumat neh ta bocah iki. Perlu gedang iki ya. Sediarane arep ngejak jerat ngono maling. Maksudku ora ngono lho, Lat. Ewangon aku. Panggamoh aku rene gur arep golek kerjaan ana mbok anenek. Weh, kesuwen iki. Kerokono aku lho. Kerokan bloh. Lawak bentuke ndumpal seger kerokan yo ora pantes. Masuk angin ki yo rapeh to, Lot. Wong sing cilik metingil, sing masuk angin yo enek, sing gedhe dhuwur, masuk angin sesuk isuk bongko yo enek. Tapi rumah saku sing bentuke kaya aku ngene iki jarang sing bongkok ya mbloh. Kuwi yo ora mestine. Wong ngene iki awak seger ngene iki sesuk isuk klekek ngono yo ora roh kok. Tak kuaploki lho kowe gombloh ndongakne kancane mati. Wis dah kerokono aku ae. Lah iki minyak endi? Golek ana ning cantol-cantolan lho. Mau enek lenga kayane aku ndelok ning kono. Paling ya iki lah. Wong meling-meling ki. Lah kowe mau ki rene ki arep ngopo to jane? Arep golek kerjaan bloh. Kerjaanan ki nek dina-dina iki ora enek lho Lot kayane Lot. Tapi ya mbuh engko tak pikirne dhisik tak tekok karo wong-wong dhuwuran jajal. Aku tak nekok ning ngene gepeng karo Edi mbok enek. Lot. Rene dhisik. Apa nembloh? Nya. Timbangane engko mbok omong ora ngopaine. Iki mau termasuk ya tak arep-arep kok mbloh. Mesti nek nulung wis mesti njaluk pamrih hae. Rupane kok ngono golek gawean barang. Godak megawe ora. Oh iya. Iki bolot matuke kei kerjaanan kon ngeruki letong wae iki nggone Kang D. Hariane 30.000 lepas. Ya wis kuwi lah.
Lot. Lot. Kae ngopo gombloke? Kok wis teko kono? Nang ngendi bocah kayak iki? Marti tawani gawean barang kok. Lho. Ngopo mblah? Lah kok rupamu kaya ngono, Lot? Lah aku ki arep nawani kerjanan kowe iki. Aku wis diterima ning kantor dinas, mblah. Suwun dongamu. Bocah ondel-ondel kaya ngono kok ya ditampa to. Lah ngono kuwi gaji pira to, Lot? Iki ijik masa training 3 bulan kok, mblah. Jarene to digaji 6 juta. Kok nek wis lepas sekitar 17 apa 19 juta sak lemburane. Piyuh. Sakmono, Lot. Kuwi nek umpamane aku elokno ngono ngoleh ora to, Lot? Kayane wis tutup lho, mblah. Wong sing daftar wong 117 sing ketampa gur mek aku tok. 117 sing ditampa mek kowe tok. Ya wis mblah, nang omah yuk. Aku arep setor data iki lewat komputer. Ya wis, kapan-kapan nah ya, Lot.